Mantenan 3. Pangiro jagat godhong kinarya rungu terus pamut dari pun, ingat ngamuk ku ganti bopo pariono dalam kotra. Ugian lampu pangom yang penganten, ingat saking kongkon karang penting pangu disari para. Kemarin ugi panjenengan hanya kecak nangin, insya Allah
pangandikan pasik ban mirunggan wonten ing kalodengan injang mriku sakamangki paring pandonga dhateng Mas Bagus Joko Susanto karyani Mas Ayu Nadia Nur Saito ing njaluk kobul sampun kalampah tumawah wonten ing dinten Rebo Kliwon winastan Ari Budha Kasih anjaranipun Titi Suryo 6 September warsa 2023 mapan wonten ing kantor urusan agama Kecamatan Parakan Kewangkon Temanggung kinurmatan para kanca para kadhang ingkang anjaman ire atur tangetipun lumantar saka kanca menawi production wonten ing kerudan menika ingkang kula pangarsani panjenenganipun Roko Mas Kepawit ingkang mapan wonten ing Beringin Tegal Sari kepareng kadhewekaken sugeng binara lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih kanthi pujo puji asanti pamiyake warana kinaryo sarana abemayu ayune bawana Oh,
Sembah nuwun. Badai kala jengaket, video 4.